Kim telat. Hah? Gak telat. Apa-apa, kok kan bisa kompasnya, Pak. Api-api. Pak, biar lewat darah. Doi kok jadi masa. Orang ini loh, Sum. Nah, apa sih? Kan saya nyakel. Iya, Cok. Cewek ini. Kalian kok nyelak miring gitu ya sih? Biarkan mereka berekspresi. Seret. Terus ora ditutup tak uterno sik pisan. Ora. Muter. Kan muter lho benten. Ya kan nanti dijemur sebagian iki close up. Ya kan muter ngene to. Sik. Yo. Dikandani noleh-noleh disek baru muter. Oh iya terus njunjung aku soalnya. Soalnya kae. Seto. Yo. Oh, kok tak amok. Wis. Dorong siap koi. Yo. Ora salah dek kebelet uyuh hoke. Ora sak ku ngene tak rasa jujur aku. Ora Yo. Piye iki? Yemang. Piye to? Saya bingung iki. Wis, Pak. Wis. Ayo, Kak. Maku tok. Yo. Yo. Ayo. Hei, iki langsung menang sik, terus. Koe nyapo? Nah, kan iki. Lah urung disetting kok. Iya wis. Wis. Kidek iki. Kenapa mau nyapa dadaknya, Mang? Neh, neh. Ya, neh. Yo yo yo. Terus aku share ning kamu. Biar reka, iki baru zoom enggak? Ndang. Aja deh bukan yang ngel. Dengkolmu lek, dengkol. Sik. Oh. Yo. Wis ta? Yo. Nolong, mlaku. Iku karo mlaku kan?